Ndek bengi tak tutupno, kurang durasine. Iki ndek bengi anu Mbak, delok Mbak untuk gemblong Mbak. Iki. Kenapa ya, Mak? Pak Pri iki entuk mbah apa ngono ya sik. Iki entuk kuwi lho. Amanah konggone wong. Pak Pri sinten? Bakul es kuwi lho es. Ya Allah, Pak Mami, Mak. Suwe mboten liwat mriki. Gak tau rene. Kuwi ndekne entuk amanah nggone wong dikon ngeteri Mbak Indah diteri. Walah sak ember gede. Wah, iki gemblonge. Tape. Goreng. Iya goreng ya. Oh. Jos. Nah, iki aku yo pangan serapi ndek bengi kelangan nanti dek bengi yo. Bisa. Serapiku singgah Mbak, aku petak nggo mangan awan. Aja pangan. Wis ki kelangenanku iki goreng dekne. Yo. Iki aku pe mangan cah. Mbak goreng apa jenenge? Jadah. Rupaku kayak monyet ora apa. Mandek janjir serap. Iya Allah, wis tak idam-idam ndek ini yo, Mbak yo. Nggih. Masak sayur wis. Atuh kok lontong. Serapi lontong. Iki lho iwake iki campur-campur jati iki jantenan kok keminter ngono. Kok disuwi ngono ae gak dimplungno. Heeh. Nggak berkat nggone Nana. Padahal ndekne mangan iwak awake langsung pencorno kok. Jangan tuh diwar-war pite. Apa juga Mbak mau digoreng nggak wis. Keminter. Oh enak air serapi. Tapi jangan. Tapi sing ndeng blapo ki nek dikek juwangane ngono enggak. Serapine kepiar. Bolong-bolong, pito-pito. Tumbas nanti deh maknya. Ndeng berapa lho? Iya winuk serapine. Kowe ndang ngrasakno jan sabiku pangan. Nah mana? Iki isuk iki nggih. Jam 7. Nanggek teko ndekne. Pangan dhisik Mbak, serapiku jajal. Ben roh rasane kowe serapi jangane piye. Serapi kecap kan sampun. Ndang. Saiki sapi jangan. Oh enak ya janganku. Nek sore lek ndang imam kene. Nggih yo. Ndek jangan wenger Pak Pri pedes mak jangane. Aku man kene. Ini ndak mangan dah mangan ngono. Jangane yo ngono kuwi, Mak. Jangan rasakno. Tapi jangan. Iki lho guys, aku iki seneng kene guys. Jadi makanan sing Aneh-aneh. Maksudnya belum tahu tak pangani tenan nih. Ya maksud iki ya panganan ya wis umume cuma iki dikombinasi ngono lho Mbak. Iki serapine wong randu, Mbak. Induk ora. Yo jenenge jangan ambekan serapi iki yo. Ya nek pedese. Santiku yo kaya malontong yo. Oh cuma beda. Kan lontong kan beras, iki kan tepung beras. Ini kan cuma enek gurih-gurih kan ada santannya atau anune serapi iki dadi wis enek gurih ketambahan gurih. Dikek wagi iki lho, Mbak. Mbok sing ngirimi mbok sapa aku gak. Kok iso Pak Pri to, Mak?
Enggak lah aku. Ya kok iso Pak Pri ngono lho maksud iki. Goreng krecek. Yo nek krecek, nek gemblong, nek tape. Iya. Jangan dimasakno. Kamu suwi lah kawan kok. Pak Pri ki suwi guys gak tau liwat kene. Iya, mbok kenapa ya gak tau relap ini. Ini di sekolah. Ayo cek tetep satean, Mak. Cek satean ya. Ada. Biasanya lewat kene niku jam-jam 11 ngono kuwi. Terus kuwi Wah, enak aja serapi jangan. rapi. Dek ning ngene kan sapi cecak dek. Iki sapi jangan. Pekan jangan aku. Lagi kok ada jangan tuh kok serapi ya. Dek iman apa ayam nang Kentucky tak tukok dodo ayam geprek. Jengkeke umat. Lu ya. Danjing. Lepas iki kok aku biasane iki yo nek enggak sikil yo tangan ya, Mak. Jadi ini dengan gegere jere Mak lho. Yo kok enek-enek Mak. Aku lu boleh enggak? Mau ini gak yo sirian. Batin gua lah, mana seger. Rasa enak lanjut malah. Jangan ini merasa. Nah, aku udah suka Tak tak bisa apa, boten. Kenapa? Yo, mbah pokoknya bensik aku yo bingung kok. Jangan lu. Yo blok aku mau nih kan yo jangan terong Mak. Terusan ketambahan blok-blok teng mriki niku. Nek dek wau anu ngesen kangkung. Goreng goreng ndok, goreng tempe. Pasti, ndok tempe, ndok tempe. Aku udah pernah makan serapi deh. Memang nek wong randu carane bakul serapi ngono. Alah bakul serapi yo, serapi jangan yo. Nek nggak serapi yo ndabu lah enak. Nek serapi yo gak iso maksudnya gak iso bolong-bolong ngono, Mbak. Mak. Serapi sing enak ki sing bolong-bolong iki dikek santen dikek apa iki yur. Kok gak gadel ngono Mak yo. Wis serapi yo begadel kabeh. Wong iki gegenine gegedan yo gak iso Kurang gegenine nggih. anu cowake kepanasan yo gak iso, Mbak. Ya kaya wonge mau cowake intir-intir niku apik. Pinter nek gak serapi untung. Nek si serapi Padangan iki serapi koyo serapi anu Mbak, model koyo kue. Modele koyo roti. Nek gawe. Sing Padangan punya. Heeh. Lah ya seneng di kuburan kono. Aku nek ngarane koyo serapi kue yo Mbak yo. Koyo kue yo. Kayak Roti yo. Pas aku. Nek serapi asli yo kuwi koyo nggone Bu Untung Bu. Iki serapi Jawa asli nek nggone Padangan ini berbentuk koyo roti ngono lho. Mergo klopone agi, terus disusuk iki ora berbentuk serabi, iso mlengkuwer ngono. Iku berarti koyo enek anu, iki tak kira nek gawe koyo enek anune, Mbak. Koyo roti aku nek ngarani, serabine koyo roti. mungkin ada tambahane. Mesti ditambahi terigu mbuan kuwi, ya Allah. Yo wino. Es serabi kene iki asin tok, ora enek rasane. Santen yo rene ngopo rene. Melembung ngono, atos akal blenyek. Ono yo payu, tapi nek membedakan rasa iki tetep eneng.
Tapi yo laris. Saya mak mboten jenengan mboten. Mah arep ini anu ya. Larat guys. Entuk kombone buane Pak Pri. Apa gemblong anget-anget. Besok sarapan iki timbal tuku. Gak sah tuku panganan ra karuan kok. Jangan yo duwe blok-blok pindang yo eneng. Sego yo tesik. Sego yo isih, sego ku mbek Mbak Muri adang yo sak truk. Tak imbuhi sak tengah gelas mak ndak wong ndek ngene iki. Jenenge dina Minggu enten gak roh mak kundang enek cacah. Akeh ngono lho mak. Nek engko biasa engko Senin tak anu biasa. Iki kan dina Minggu kundangan enek wong anu aku. Dorene kadang ketok panganan sego ae. Tapi seneng pakem pitike terusan. Dadi gak bingung golek pakan. Heeh. Iki tak sego kanggone anak. Bang Paang. Wong mulih. Anake yo lemu-lemu. Anake Nana. Elok mbok. Lemu. Pipine mempluk-mempluk kok. 40 mak yo. Heeh. 40 mbak. Ya ora bancaan iki gak ya ora. Ora tak kei. Mbok apa ta. Bakal bancaan ya. Wong pancene adol mbek ngono. Ngewo guys, dadi para iki Ora tau rono. Ora tanggane ya. Nek mriki kan koyo detris ndah mriki kan carane tanggane dadi kan yo krungu. Lah kuwi gak roe. Ora bengi bancaan lho. Aku ndek kon hitung-hitung bancaane wong ya. Yo ora nyumbang. Yo ndak yo gak di pikiran bar iki yung nari gak di pikiran yo mak Iya. jenenge wong anu. Iya. Aku ki wis omong, iki bar iki kan sedelok bancane anu Mbak Nar iki aku. Tapi ki tanggal pira-pirane kan aku yo ora roe, Mbak. Ora ngitung. Mboten niteni. Heeh. Ya wis sampe yo apa-apa. Gendong. Panganan ya apa dikeki wong. Kono rene dong keki ya wong ndon matur nuwun ya. Gusti Allah sing bales. Ono kadang wong sing sugih dikeki malah akeh ngono iki ya rezeki iki ora ngerti nggih. Rezeki iki Gusti Allah sing ngendungi. Dadi mbok undha mala nang YouTube sebelah, nang YouTube sebelah wis sugih ijek ditumpuk-tumpuk dikeki panganan diteri marik-marik. Tak bulan bali ninde. Panganan iki senenge ora mandeng ngono kuwi mak yo. yo iku ki jenenge anugrah canda, ora roh canda. Gusti Allah sing ngendumi dhewe cah. Ndak wonge apa nyendet wong aja kei. Lah yo ape Ora iso Gusti Allah nek kei rezeki yo tetep dikirimi, yo gak. Ora njaluk awake dhewe. maksudnya wong nek kadang wong nek ape ngekek iki terus gak mandeg bae iki terusan wis sugih terus tak anu jenenge wong ngono kuwi yo. Ngono channel sebelah wong ki walah nek ngundha mono. Sing OKB anyaran dikei sing ngene-ngene ya Allah masyaallah. Tabarakallah. Nek ngundha mono ora kakaruan. Kabeh niki karek amalane kan. Kabeh Gusti Allah karek amalane. Amalane awake dhewe. Gusti Allah mbalesi saiki iki langsung sekejap kok, Mbak. Mbalesi ora ngantek berbulan-bulan. Dikeki wong genten dikeki wong ngono. Kadang mak iki wis Aku gak berharap aku dibales karo Gusti Allah. Gak. Wis Gusti Allah aku butuh aku ngkeki. Aku yo gak niatku. Ya Allah Gusti Allah aku kok berentuk akeh ora. Aku gak. Aku duwe nang tak weno mangkon. Wis Gusti Allah karek kono sing biji ya. Karek Gusti Allah sing bagi aku gak roh. Karek catetane kono aku. Aku mikirku ngono ya. Kadang nek mantan pemirsa ya Allah, kaya ngono. Kuat paling ngono. Tabah. Aku juga pengen untuk gunjungan sing luar biasa, aku gak pengen disanjung wong gak. Gak wis biasa ae ngono yen. Wah, untuk rezeki wis lumrah lah. Enak banget. Super. Seger. Wah, matus gak ada sekolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang iki. Mbak baju. Ya Allah. Masa apa ini? Ketan aku gak bar tuku ketan.
Moh. Piye? Moh. Mbak baju. Nyarutang. Kayak nek kewili neh sekilo. Sekilo tae. Lah aku Deni yo, Deni pengen. Bager. Lah. Ambil lo saya. Lah kenapa? Aku senengane. Guys, apa nyaru utang baju. Bangger wis mulih kelarisan, guys. Kelarisan apa? Aku gedang apa, Bu? Gedang apa, Bu? Iki bidang mentok untuk kuku-kukunya nama. Mah, Pak. Pengen, Nduk. Tuku aku. Dioblok-oblok. Tuku 5.000, Mak, lontonge, Mak. Mergo aku dioblok-oblok, Mak. 5.000 ae. 10.000. Gak, 5.000. Sekolah seneng tuku sekolah. 5.000 ae, Mak. Saya murah. Kan gambar lebaran YouTube lah. Oh, ndek inge mbok kei 6 ngono kok. Lah saiki. Mak. Aku sithik ae, Mak. 5.000 ae. Yo, 5.000 ae, guys. Terima kasih. Iya. Segoku akeh, Mak. Kok ono, Mak. Kok ki sing ngongkon Deni kok. Sing mbok titipin ndek ingi kok mah. Nggonku ijek loro kok. Pira? Cicak 2.000. Ini 5.40. Apa li? Sampai Mbak Dami. Oh, maksudnya sak nggonku. Ndek iki pira? Ndek iki pira? 8.000. Anu bilune sak. Nya. Ndek iki 3, Mbak. Telu iki siji. Iku sitok ae. Kok jane gelem paling. Deni. Gelem bos paling ya. Ndak gelem ah. Api-api kek bos iki bos. Iya. Ngono kok langsung dikek yo. Ya. Terima kasih. Ya wis, makasih ya Mbak Ju. Ya. Kita mau beli sayuran lagi. Jadi, lah domuk. Wah, domuk, guys. Sop-sopan klan opo ki, guys? Ciper. Iklan ciper. Rek ada klentang wi, duwe. Wi. Wi. Asu dah bisa ngono. Tuku klentang, guys. Iya sing kocekan iki. Kotakan ndek apa niki? Ndek zaman asu ra enak iki paling. Nah, iki telu. Ya Allah ki klentang enak banget, guys iki. Lho klentang iki lho, guys. Nih. Jos ki. Bakule ngiler len. Mulai. Turun nih. Ya Allah, wi, pira wi? 1.000. Walah. Kerah dhewe nggih lho larang ya 7.000 kok dikelo asem. Lawae apa, Wi? Lawae apa? Balur. Terus guys, tomate manuk-manuk lho kayak bakule. Tuh. Apa lagi? Iya, lontong. Blok-blok ya nggonku mana blok-blok? Oh, blok-blok Wi. Ayo nggonku ya. Mare wis gak balane, guys, yo gak tak gawa blok-bloke. Mur pira sitok 10.000? Pas aku setel. Engko digoreng Lina, guys. Jamur barat 10.000. Enak duwike apa ora, Mak? Duwike ra enak, Mak. Utang ya. Utang ya. Utang gak oleh kuwi. Wis, guys. Gak mah? Gak tahu masak ngono. Wis nek iki kok di apa? Di crispy senengane Raf, senengane Lina. Di crispy. Enak banget, guys. Dan Deni. Hei. 8.000 cok, anak loro. Kowe nek njaluk sitok ya njaluk wong ki kon kabeh.
Terus karo kowe. Tolong aku. Gak apa-apa, aku ki gak apa-apa kok karo tak wehno bas esuk. Malah gede-gede iki ndek cilik-cilik kok. Wah, Terus ngontek ya. gak apa-apa nggon pijek ra gendel. Pak Arifin seneng kok. Ben mengurangi anu den nasi. Nasine ben berkurang. Enak tapi kok ngene iki barang nek apa? Jamu. Roti nang anu kok. Lha iki lho cocok. Penyepak roti. Ayo mangan. Tapi aja bruk-bruk. Nek panganan pisan. Pancane nang kulkas sok ratus aja. Ya Mbak sih. Oh, sanung dulu. Makasih. Jaluk es noden. Apik sing atos des timbang kok meleleh yo. Apik ngono sing atos. Yang ki tak kei nganu Mas Batangan. Apanya? Mas Batangan. Dol kok. Tergerak ini. Mas Batangan. Timbang nang omah ra kepangan, ben dipangan caca. Ora ngarah sam. Tas saiki iki mangane mbok apa ra ro. Nek sing sisi tukokno Mas kuwi dipangan Rafa kuwi. Mak, kowe ulang tahun, Mak. Mas Batangannya mungkin dia. Loh, tomak Panjang umur ya, Miss. kok sing ora-ora. Alah, tak dipangan. Ndek ngenanane, ndek jaman asura enak. Iya. Mas Batangannya pernah kuwi. Nek kurang imbah dhewe. Sapa semurang? Ayo tolong. Nah, amit Mbah ya. Mimpi siapa? Dipangan. Mbah, nek kurangan mak dulu, Mbah. Tutupi anu Den. Anu. Kok cah cilik-cilik kok kae. Kowe gak? Aku gak seneng Den. Gak jaluk es kowe. Aku mau gak tuku banyu cah. Aku makan rasa. Gak ketelak. Aku banyu Den. Mbak Arin, WA. Nak lo. Terus kok tak cilik-cilik, guys. Kok kono lho, pinggir. Lah kono. Kok nek menawa jaluk, yes. Oh iya para. Loro ora apa-apa lah. Diombe cacah kok. Num enak num. Enak num. Num? Sanum. Suka? Suka? Suka num? Suka. Nek sekolah ini kepangan ya, nek ngomong ora kepangan. Banyu biasa Adem ya rapo. adem loro ora sak es awane cukup ber ya wes